Makasih ya Mbak James. Satu, dua, tiga, dicoba. Joget rene lho. Joget. Guyu wong kok aku. Naruh Dah wes Iya, joget. oleh PLT jarene aku sing joget dhewe. Wes nyanyi apa ora kok? Iya. Ayo nyanyi ki lho iki. Nah nyanyi tak ndelok aku. Ya lomba nyanyi ki lho. Wong gewarak iki piye? Gewarak iku. Nanti tak. Caca cuma gawe kok. Ya. Lho. Caca demer gawe Mbak. Ayo joget ah. Ayo joget. Kae mau to joget. Sing kawan joget nek sen. Ya karo mantuk-mantuk. Tini Ngono. ya nek tini keren joget. Apa? Tini neng ndi? Tini cantik. Tini yuk. Dah, ya. Gak ndelok aku barang, Mbah. Rasa joget tok. Gak ndelok aku barang. Jabarang golek duwe kok, engko duwe akeh wen aku. Iya. Tapi ya ora mending ngono. Heeh. Boleh ya? Iya, Mbak, matur nuwun. Ya, panjangku kayak hari guys. Seeling apa ora aku cak? Pokoknya Lak jam 12 engko tanggane do tangi kabeh. tangi apa? Lho apa nyanyi apa ora rek? Bintang nyanyi, jare penyanyi. Ya wes nyanyi, kowe gak melo nyanyi. Nah, melok. Iki apa nyanyi lagu anu wae BLT wae sing lagu kawak ae to. Sing lagu ciptaan iki tak golek. Nadane dangdut koplo ra wis. Malang karek ning kono tangi kulo disekal mikir. Ajakku menyeramkan ya. Kayak hantu ya. Wes, nyanyi ya wes. Aku rasa sudah mulai BLT. Jarene aku sing paling suka dhewe. Aewan terus tinggal aku pengen iso liwat. Pancen ketika welakon lakone dadi wong ora duwe. Pancen ketika
Suwe ra tau nyanyi re. Apa nih? Lali lirike aku. Kuwi gak banter mekem. Yo kadang banter kadang ora. Banter. Ki banter. Kakek lambe ra banter nu. Dan kok ora mampu. Gak. Mampu. Bar arisan di mantu apa wae arisane? Tuk sirup tok. Arisan apa ku? Arisan gawes. Iku kan duit nganu, duit iku apa kas bayare 2.000. Banyak. Wes, lah ini penak lho, iki padahal iki penak iki. Wes nyanyi neh ya, ayo nyanyi neh wis tok pirang durasi iki pir. Oh, lah untuk niki sari piring to iki. Tak kira mau nyanyar digawakne anggur merah ya waduh babar pisan kayak mabuk iki. Wis suwe ra tau nyanyi dadine yo. Rada piye aku yo males-malesan anggere males ngono yo awane wegah nyanyi-nyanyi iki nganu wetenge lesu. Kok alasan lesu ae. Ayo wes iki nyanyi lagu BLT mawon nggih niki lagu ciptaane kula zaman tahun bahulah niki nggih ngisi-ngisi acara mawon nggih ngisi-ngisi waktu untuk menunggu berbuka puasa. Nggih, untuk kita sami-sami ulang melih lagu BLT saking Guang Rujak berspiral kaya lagune Suka Macul lho. Ngetik-ngetik sosial. Terima kasih, selamat mendengarkan.
Cukup semanten anggen kawula ngaturake suka parisuka dumateng para lenggah ingkang tansah binaringan karajan. Suka parisuka. Nggih, niki kula saking studio. Tapi iki atiku ora panas lho, aku wis gak panas. Apa? Aku wis entuk BLT. Kontri BLT. Ke luar negeri. Iya, luar negeri sopo ranti dulu. Ke Patup. Oke, terima kasih. Nggih, sugeng midhakenake wonten ing griya. Matur suwun nggih. Mugia ing dinten siang samenika panjenengan sami pinaringan
sehat walafiat mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Nggih saged mlaksanaken ibadah poso mulai saking awal ngantos saking akhir. Amin. Cukup semalam anggen kawula matur dumateng para pamirsa ingkang kula tresnani. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iki ora rekaman ya mung langsung wae jajal. Suwe alate gak dienggo ndang patene. Apa sone ganti sone. Kilo tuku anu anyar kilo tuku. Urun nang kene ndi? Tak iku tak jono iki wong kae salon aktif ya penak iki lho. Oke, guys, ayo kita masak. Nggih monggo kita masak. Good